piteng Udyana nyang Panjra sarwa rukma ranggeng manik Narawata Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo lelewaran lir ki lat sisiring tadit wimbo kekanda amre katiuping maruta mando saparan mangambar kongas raras kang samya halengga nang dampar kencana sumunar prabanyo lir Bathara Darma gumelar hangabai kang samya sumewa dinon kadi samudra pasang kathah
kang samya trapsila nganti wiji lengkang sabda pangandika sang Abupati Om Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndrawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwangsuk menawa madina wikara sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara. Iya, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawata Yai Prabu Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula nok nuninggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanta Ndrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura kadangipun Kakang Nyai Werkudara. Yo Yai yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Nyai Werkudara aja lara atimu Dimas. Sababe apa? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku ora mbok tampa. Werkudara, nggih. Sak jagat iki wis padha priksa, Siadi kuwi bocah ingkang kaubangel. Mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae, ora tata krama marang sapa wae. Lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah lawan Nyai Werkudara, ya kuwi Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang, mongko sajeking urip Siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kalawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing Siadi, ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa, apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen Siadi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa, ya mung pangestuning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Kowe ora gelem nambani sembahe Kadang Taruna, monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin, malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembahing bocah nom, pangestune tak ngeh dayanono apa-apa. Pangestumu ora bakal ndayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara, aku ora sudi nampa pangestuning Kresna kakangku. Jagat paisaning Bathara wayah tur jagat. Yo. Yai. Ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang, sembahing Werkudara ndak tampa. Pangestuning pun Kakang tampanana. Weneh napa-napa kapan-kapan tak jupuhe. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe Siadi piye? Pangestuku ya ora bosok, ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin.
Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang Swanana negara Ngamarta, yen ora gathuk kelawan Dimas Werkudara, penggalipun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki maknabet ana penggaling Yai Kadang Wing Ndrawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai, yen ora gojek lawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana, tak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggono lenggah ning Datu ya Praja Ngamarta. Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pundi nggo jimat pariping dayan ing kasantosan. Mugi prayogakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kurang kepenak pantanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iki kula pundi nggo jimat. Niki kula pundi nggo jimat pariping dayan ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagiat raosing manahipun ingkang ngrayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayapa bilirika lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang raket Arata Manik Obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndrawati sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungssungaken dhateng Raka Ndrawati sabab Yayi pangraosipun ing Raka Ndrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Praja Ndrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karangkuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Ndrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Menapa Yayi supe? Yayi malah samangke gandheng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Ndrawati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing Raka Ndrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa long-long rambyang ninggang driya Durwang Candra katawengan sumo
ing tias katuritan limut kapiyataning rojit ram remendri ya ma nawung aku kekuwenging wang wisesa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampahan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Pranata mring sagung para kawula negari Ngamarta mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene paduka Yayi Prabu hamba iki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu jerem namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta iki Yayi mugi kepareng-paring dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena pundhen ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kyai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kuncungipun Kyai Semar hambabar cahya ingkang gumebyar anyunari para Pandhawa dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati wela jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Indrawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng paduka namung menawi paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten kalepatanipun ing Raka Indrawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng salebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis sago dadi suwing para kadang Pandhawa mulih ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal mudhari ruwet
ning ora kaya sagedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumenane barep kakangku Werkudara. Iye. Sing jeneng Pujangganing Pandhawa. Upama pun kakang ki wujuding Brahmana, pun kakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa, nanging ganing pun kakang ki mujudake swijining Nalindra. Pun kakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu? Upama kepengin nglejah marang pasumenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma, apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hamba barake apa to werdining pasumenan. Nanging tumrap pun kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa, dene kewajibaning pun kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa, ngawat-awati kelawan tindake Kyai Prabu Darma Kusuma sakadan. Dadi pun kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, Werkudara piye? Yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna kakangku wis sawijining Nalindra ingkang limpating budi. Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis. Tur dasare titis Sanghyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya nggambarake pasumenane barep kakangku. Mula padhangna pikire barep kakangku. Apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku. Yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa. Jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng. Kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa. Monggo penggali kakang barep kakangku nedheng peteng krana penggali babagan impen. Yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku, tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa. Ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku. Ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku. Yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake. Werkudara, iye. Sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadiwasan. Mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna kakangku kuwi titising Sanghyang Bathara Wisnu, menungsa sing nyalira dewa. Kuwi ming siji ya kuwi Kresna. Jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku. Tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa, monggo dewa ana ing paningal, ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi. Kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake. Yen ngono ora tulus nggonmu dadi sing Sanghyang Bathara Wisnu, ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamungking para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babagan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas, ya gage paringa dawuh. Yayi, nuwun sewu. Menawi ngalaka kadawan supados merdekaken dhateng pasumeran menika kala wau, kula nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos, nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babagan anggen paduka sampun nglampahi pasumenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae. Kula mboten saged mestekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mila babagan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji. Sigra yen pemana kanca sigra ngragen awang sesangka. Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurda kura kagiri-giri nanggana magawi gelari rawang-wang
Tidak madyaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun nata ing Ndarawati Dewa Satrinja Dipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintrik madyaning Pasewakan Agung negari Ngamarta nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyun minangka wardu kanut ucare waganten wardu cara mangeca minangka durung abang idwa durung dasaring pertala kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan sekorake gajah mendosa wandilan kejawi namung sowanipun utusan ingkang kadempel nenggih putra Pragiling Kula Semar Badrana ingkang wantun minggah datraya mancat kancane tiakarya geger kang samya mulinga mangrung bae para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya Mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan
yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ngiladune dumawahing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mengatakan inggih kok malang kerik lali inggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kok sik kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit nang mboten napa-napa sumpama niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhas ora sak kula pundi ora usah dibasake nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sak praptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bukti kula konjo sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula sinuwun iya Bagong iya prayoga nonggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca Wah, sapa iki Gus Sinunganu Ndara Werkudara ndring lali aku Bagong Badararja sapraptamu ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjo nggih Den yo Bagong pangestuku tampanana nun inggih yen iketmu sesat esuk ning nggon aku oh nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu oh nggih sampean gedhe dhuwur kaya ngaten sirahe mesti gedhe bangane gulune iya prayoga nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Ndara
Ponokawan Bagong Padhararja sapratamu. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Padhararja, Bagong Padhararja. Nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk. Iya iya, pangestuku Tamanana. Iya, pangestuku Tamanana Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih, sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tawar ora tau mlebu? Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan ngagem busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kekamban. Ah, cipok. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sisinipun Prabu Darmakusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke. Dela-dela ya. Nggih. Ponokawan Bagong. Nun. Ana wigati apa Ponokawan dene sira sowanan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken Disotke karo sapa? dikongkoni lho Diutus. ha kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petruk. Niki Petruk kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadulita. Me. Bagong.
Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing indah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane ya ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa pendangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup. Cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane Sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil
Saipul Jam. Apa ta? Pustaka Jamus kelima sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus kelima sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pengendhanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih ta menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun Pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Kyai Prabu.
sewu. Sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan leng ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan leng metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep mbebedho atine Bagong, ayo, ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat ta elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki. Ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute jojotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep mindah elek karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges. Ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak kowe karo Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Kowe arep ngejawab apa kowe? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngeten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati.
Sing ngepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane meng adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang sulan. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tatoke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula men ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimakake. Sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajat ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu, roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen bar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong harus Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takon dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaedan. Gara-gara kudu rampun guyu. Niki lulutan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Ora wani aku. Metu njaba. Ah, oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis ora usah kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe ora usah kuwatir. Ayo nang arep. Ayo, tatutke ora bakal mesti karo kowe.